Aduh, anjay. Aduh. Atuk sing kuno, sing kene sing loro. Oh, anjay iki. Iya, iku sing iku, bener. Aduh. Sampeyan iki mari laku ae iki. Kok iso lara kabeh lho awake. Iki gara-gara arek-arek wingi. Lah nyapa bocah-bocah? Dadi ngene ceritane wingi iku ya. Waduh, amean iki wis tuwa. Medhit, ukurane sempit lho ya. Tak tolong teken kowe. Ngale. Kodak kemarin ini. Lara kabeh awakku aduh. Dadi ngono ceritane wingi. Oh alah lah. Wong sampeyan ki wis tuwa, kok iso kakean pola iki lho sampeyan. Tak tutuk teken pisan kok malah melok ngece kowe iki. Anjay. Pancene sampeyan lho, Ki. Sampeyan ki wis kate bongkok. Kok iso pecicilan wae iki lho. Alah. Ya piye maneh? Wong wis ngerti aku ora ndek dhuwit malah ngamen nang omahku arek-arek. Loh, sik. Berarti sampeyan saiki gak ndek dhuwit. Ya iya. Lah terus, aku teh dibayar ambek opo iki? Hah? Loh, awakmu njaluk bayaran pisan dah. Hah? Lah rumangsane aku dadi tukang pijet gak gawe golek duwe ah. Ya opo sampean iki dipijeti onjay wae. Kok kandang bongko ae sampean iki wis tuwa nyusake wong. Wis lah, aku tak mulai wae lek ngono. Kate nang ndi? Rong mari iki lho sing kene sik lara. Anjay. Nih. Nih. Metu apa ya? Oh, nang ndi Fahmi? Tak jak mancing arek. Teneng di Bang. Kakek tok Fahmi ya? Oh Fahmi to. Aku mau ketoro areke mau mlaku ning kali kowe rono mau. Nang kali. Oh ya, sun. Nang ndi bocah mesti ilang. Kok nang kali kae ya? Oh, bunga mawarku. Betapa engkau sangat kukagumi. Wangi dirimu membuatku rindu hingga setengah mati. Gunung kan kudaki, lautan pun kuseberangi. Tak lain hanya untukmu seorang. Ngaweri busiku rek. Nih. Apa, Jak? Sik lapo kok ngono? Anu Jak, kau no Jak. Healing aku. Hah? Giling. Giling apa awakmu? Healing Jak. Kok iso giling iki lho? Apa? Ngising. Oh, malah ngising. Healing. Refreshing. Oh alah. Refreshing toh. Hilang. Bahasamu koyo wong iya ae. Sesenteni kuno tak runo aku. Waduh. Malah rene wong iku. Oh, niku digoleki. Malam kene.
Loh. Aduh. Lunyu ning kono. Tibrong kok sampean, Jak. Waduh. Jasi we. Oh, lunyu ning kene. Tibrong kok sampean. Kok kene. Aduh. Kotor kabeh. Nyapo, Jak? Gak apa-apa. Nyapo ngerti wong kepleset aduh. Kotor kabeh wis tak ganti ya. Gak ngomong kon lek lunyu. Anu, Jak, rene kene iki lho, lungguh-lungguh sik kene iki lho. Nyantol sandalku. Kene lungguh-lungguh sik. Aduh. Kon kok gak ngomong sih lek lunyu. Kotor kabeh. Gak apa-apa sampean. Gak apa-apa piye, boyokku lara, Cuk. Ngopo sampean? Tak berseni dhisik aku. Kon sik lapo nang kene? Hah? Kok kaya wong gendeng mulai mau ngene-ngene kon iku. Gak ono, Jak. Healing. Healing kok nang kali. Iku apa? Hah? Apa, Jak? Cak. Apa iki? Hah? Apa iki? Waduh. Puisi rek. Tak waca nih. Wih, anjay arek iki iso gawe puisi rek. Apa iki? Cak, ojo, Jak. Gunung Cak. kan kudaki. Walaupun pun ku seberangi. Tak lain hanya untukmu sayang. Ojo, Jak. Kon gawe puisi gawe sapa? Sik. Lenggo. Lenggo. Gak iso iki. Kene yo. Ojo, Jak. Awakmu seneng nang arek ta? Kok gawe-gawe puisi sayang? Kok dengaren kon? Ojo ngono aja isin aku, Jak. Dek, awakmu seneng ning sapa sih? Kok iso gawe puisi? Kon gak ngomong-ngomong nang aku lek seneng nang arek wedok. Yo isin ta aku, Jak. Age cerita arek endi sing mbok senengi ya? Age ngomong ha. Engko tak tulungi ngolehno kon. Duh, piye yo ngomongi? Ndak wis. Anu lho, Jak. Aku seneng sing ngarek sing awak dhewe ngamen lho, Jak. Sing amen. Sing ndi? Sing iku lho, Jak. Saman eling gak? Sing pas awak dhewe ngamen nang omah kosong kan iku enek arek wedok to. Arek wedok. Loh, Mas, kuwi omah kosong. Ngopo ngamen nang kono? Balik ae. Oh alah, arek iku ah. Kon seneng ambek arek iku. Tapi aja omong-omong. Sin aku. Gak apa-apa sih. Seneng ambek arek wedok iki wajar. Tapi emang kon wis sunat wani-wani nyedhek arek wedok. Loh. Emangnya kudu sunat sih ta, Jak? Yo iya rek, kon lek gak sunat. Iku gak oleh. Berarti kon sik bocil. Kowe sunat durung? Si tak delok, Jak. Wis. Kon lek misale apa nyedhek arek wedok durung sunat kon isin kok kon. Lah ngapa? Soale durung sunat. Aku pikir wis tak delok wis diwae tali aku. Ngene ae. Ya apa lek awakmu tak bantu ngolehno arek iku. Tenan ta, Jak? Iya, tenan iki. Gampang carane. Gak usah gawe puisi koyo ngene wis. Piye? Gampang wis engko. Tapi saiki melok aku dhisik. Yo. Aku iki mau golek awakmu kate tak ajak mancing. Kon malah nang kene koyo wong gak jelas. Ngene-ngene dhewe maca-maca. Tapi aja ngomong ya. Iya ya gak tau omong-omong sapa-sapa aku. Engko ae mari mancing. Aja wis. Males wisan wis sore kon.
Ya wis marine melok aku ya. Engko tak kei solusi ben iso ngolehno arek iko. Masuk gak? Masuk. Sing genah tapi yo. Iya. Piye? Yes. Iya. Yes. Yo. Tapi cok ngomong tenan lho ya cok yo. Iya yo. Isin Kata aku, omongno tenan. ibumu gak? Wis Isin gak? aku. Percaya. Yo. Ayo. Nyoh. Puisiku iki. Entek. Amit. Boleh. Ini, tunggu. Ini. Ya. Anak beli apa? Wes. Aku wes ngerti. Aku dorong ngomong, Mbak. Wes. Apa ciriku? Ngerti apa aku karmu iki. Tuh ambumu kabeh lho. Aromane. Sedih yo. Fokus dong. Jadi gimana, Mbak? Teko ambune iki kancamu seneng nang arek wedok to? Ya kan? Aja ngeseng. Malah ngising nang ngono kowe iki piye karepmu? Enggak. Ngawur ae iki. Aku waktu grogi, Mbak. Grogi iki. Nggih, Mbak. Nggih. Ya wis. Ini saiki. Ya wis, kancamu tak kei solusi. Teko boneka iki. Siyo, dan Kok malah ngorok? Hah? Mbak, Mbak, Mbak. Gimana, Mbak? gimana, Mbak? tekan di miki ya. Sampean tidur tadi. Lho. Ngawur kowe iki. Kene goleki matras sing tepat kowe. Tapi tadi mbahnya kok ngorok. Masa? Iya ta? Ya udah gimana, Mbah? Itu solusinya. Oh iya. Aku wis nemu carane iki piye. Tapi yo ngono. Kudu enek syarate. Ngerti ora? Gelem ora? Apa syaratnya, Mbak? Nah, syarate iku ini. Ngerti gak? Yotro, ngerti yotro ora? Duit? Kowe iki rek loro kali duit. Lek gak duwe duit, Mbak. Oh, gak jadi. Ya, ngerti ora? Ini awakmu duwe duit gak? Gak ada 12. Mbak, Mbak. Apa? Aku tak pulang dulu ya ngambil uang. Yo jangan. Balik wis. Kadang balik engko. Kowe malah engko tak malah tak. Ngerti ora? Tak. Tak santet kowe iki. Dan wis. Barang. Ale, Aku tak nyopot duit di sini, Mbak. yo, cepetan. Amin, Mbak. Yo. Bocah-bocah saiki wis. Masalah hati, masalah cinta wis. Kok dukun mlayune wis ora jaman. Loh, aku kan dukun. Meneman kan duwe engko aku. Ya wis bener ngono kuwi. Ya wis. Pokoke jane yo masalah hati iki main halus. Wis lah. Bene wis arek loro kae. Dadi korban mari ini. Hitung-hitung oleh duit. Engko bojoku ben ora ngamuk-ngamuk tok engko. Wis, sip.